Iki pancen nasibku kudu nandang loro kaya mengkene rembuk ati iki yen eling janjine ora kira jebul lames wae tresno ora kira tapi kene citra ampun nelongso mergo kebaca tresno ora kira saiki citra jan yo, fokusin longso ora iso meneh, takon mulih kowe malah. Mulai ya ayo. Wayahe. Wayahe.